gledang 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 nyampe parang asa sendi cinde angore rek mopi najak cuma keladuk wilis ayo Gus
sembahangku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mun karlan nepsu Bagus. Samplok. Pecah dadamu. Utano diramu. Ayo, Tokno Aji. Kadikdayanmu tak sambat tak sandung. Tak sabene dadi bandan kowe. Ayo, masak. Wah.
kabeh Sintayong kok ya. Galo. Monggo Pak Haji, Bu Haji. Mas Harsi. Aku kelingan Pak Depaidi. Sempret. Sempretku kemayu ya. Maka wasit tenanan loh, iki temane hari ini iki sepak bola. Nah. Oke, tanggem mandek. Gus. Ya. Dinten menika kathah sanget pepunden-pepunden Cibubur ingkang sampun rawuh. Kowe kudune ngapalke siji-siji. Pak Deku kabeh rawuh. Nggih. Pak De Mulyadi. Pak De Supri. Bose mie ayam kota. Nah, nek kaeno genah pacarku kae. Nggih, Bos Toge, Bos Sayur. Niki Bos Sayur. Kalian Bos Toge. Sayur. Nggih. Pengangguran Pak, kula tumut to Pak nek nganggur Pak. Nganggur kok suksese kados ngeten no Pak. Ya Allah, tumut to Pak, mbok angkatlah aku jadi anakmu Pak. Ya Allah. Ya Allah. Jan. Anak mbarep mboten napa-napa. Lagune napa? Pak De, lagune napa niki mengke? Nggih. Grojokan Sewu. Nah, genah nek ngene iki wis. Nah, setunggal meleh lagune napa niku? Lah gak iso nek ngene. Iya. Mosok. Gemes aku. Oke. Transfer. Pak Demul. Oh, Gerajakan Banyuwangi. Siap. Oh, nggih, Oke. siap. Pripun Pak De? Mungkin nggih Niku nongkon-nongkon namung apa derek. gori-gori. Nggih. Pripun? Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, Pak lumayan lho ngangkat anak niki saged dikeplaki Pak enten ngomong. Keplaki. Nah. Saged Pak, kula nggih suwi. Niku wae lho Pak pun di gawange pun lumuten Pak. Lagune napa niki mangke Pak De? Napa? Manut. Niki wae Pak De pun Gerajakan Banyuwangi. Napa? Yo, alah-alah ngene iki lho Mas aku nek ketemu Piai Cibubur niki serasa pengen tak peluk pokoke ya Allah. Yang penting nyanyi wis remen beliau. Nggih. Entek nese.
di luar negeri. Iya. Coba iki lagi musim panas, Gus. Kita bisa berjemur ya Mbak ya. Iya. Pak Ji. Dan lewat aku kelingan buku gawe biyen ing cagak bak tulisan warna abang teh Pripun? tondo isih Kaya aku. Adek. Oh, Yo. pakai Padi. Padi. Pak Deku sapa meneh? Oh, Pak De Sugidi, ya. Ya Tak Allah. kancane lho. Pak De Sugidi iki. Alon-alon Gak tiba. Enggak, kowe saiki tidak percaya janji-janjimu. Wis ora iso. Iya, aku sudah tidak percaya lagi. Waduh. Pokoknya Aduh, aku aduh, nyune aduh. saiki. Hmm. Pokoknya saiki. Pak Desukiti saiki. Saiki. Emak aku ora percaya. Pokoknya saiki. Pacarku, Pano, sabar ya sayang. Lah, seneng buri cah pacarku kangen banget aku. Lagune nopo? Lagune nopo? Iya. Apa sayang? Ninggal katresnan digarap jaranan. Sing dadi jarane sinten? Bonuse kangen ning ati. Siap. Harus ora ketang rasa dikei. Oke. Lagi wis tanggep kaya Pak Deku dhewe. Aku nek dipeluk disikep. Oh iki Mas Anda. Aduh. Aku serawani mana lagi melobi ini silahkan dihabiskan gak apa-apa. Ayo. Senangi ku Oh. asmara biyen kae takko andum tresno tanpa batal tanpa kuasa kos abadi kataman asmara Walake katut bubuk kae nyimpen wadi. Wiwit biyen tumengo saiki. Oh kae kebak crita. Waya wengi kanthi gagas kita. Mbak Teki, dalam Pak De mau sing kae kode sampean meneh lho. apa? Kon rono lah ngene karo ngene. Masa, Ngene kayak ngene ngono ki. masa. Nggih ta Pak De nggih? Tenanan lho. Mau kan Mau Pak ngene. Dewi wis ngersake ninggal katresnan Oke. di jaranan ke lho kok aja sembrono lho. Sabare Gerajakan Banyuwangi. Iya. Nggih. Ayo entek nih.